satu malam lagu untuk Malik. Dan masih ada satu malam lagu untuk kalian semuanya. Oleh musibah innalillah menawakumun masya Allah sallallahu rabbuna ala lilmubin ahmadan mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin. Iki zaman globalisasi, ate menungso ora iso ngaji, rino wengi nonton TV, sing ditiru wong luar negeri, dadi wong tuwa sing ati-ati. Ayo padha nindakno tuntunan agama sing diajaraken dening nabi kita nganti uripe mulya mugi-mugi yo urip kita sedaya uripe ingkang mulya kathah rejekine lan kathah barokah amin ya rabbal alamin. Selamat jalan dan selamat berkumpul kembali dengan keluarga tercinta. Semoga selalu diberi kebahagiaan, kedamaian, panjang umur, sehat selalu dan banyak-banyak rezekinya. Amin. Akhirul kalam, selamat sore. Bila tuh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.